Remix. Telepon baru enak iki kok iki. Telepon dah. Balik. Ro? Apa? Nang ndi kon, Ro? Apa, Cong? Iki nang omahku. Yo, ketemuan wak dhewe. Nang omahku, aja lali, aja nang omahe wong, nang omahku. Yo. Gondol kan, Ro? Gini, menang gini loh. Gini. Toko es enak ini panas-panas ini semua apa ya. Aku ora liwat kuno. Kudu ono rasa. Awak iki gondol. Wes. Udah lah ya wes. Yi, gini yi. Ada tuku es. Gondol pisan kan ai? Monyek. Yakin aku gondol iku pasti iku. Ditut nair. Ayo. Sudah gondol kan Yi? Dai. Temenan ah. Yo, wis. Isin aku. Hahaha, gendal, beri lagu pisan gendal ah, gendal. Gendal, gendal. Gondolku tak seiras foto